Lah jenengan kan saged pas iso jawel pipine, raine. Lho apa sampean ndak iso? Lah kula jawel. Lho, ngeten iki. Maksudku ayo sing takon jawel iki pipiku, dun jawel liyane jajalen coba jawelen pipiku. Lah yo kan ra tekan. Yo piye cara terus? Anu Nanti tekan. Anu Mbak. Piye? Raye ya. Yo rai yo kena. Iya, iki raimu darane irunge, Mbak. Raine nang kene. Kuwi duduk rai le. Lah napa? Rai lok. Lah ke sami raine to nggih. Rai lok rasa ben wong itu demok. Nek jenenge lawan bicara iki harus yang dipandang adalah wajah. Kamu wajahku di mana? Ya di situ toh. Di situ. Ini bukan wajah. Wajan. Wajan nggo goreng kowe kuwi. Serampat dados yo. Arep joget. Yo. Hop. Orang mesake cah cilik. Nah, rungokke niku ora mesake bocah. Wis megap-megap. Kuwi to, Mbah? Nah, Mbah dengkulmu kuwi. Lho, lah pripun to? Rama. Kok saged Rama niku lho. Lah kula kan nyeluke nggih Mbah ngoten lho. Iya. Nggih sugeng dalem Mbah. Wangun lek nyeruk Mbah, putuku ki ya sakmene iki. Oh ngaten to? Nggih diparingi dhuwit to yen putune semeten iki. Ya engko to sik-sik ya omong-omongan sik karo mbahe. Nggih, Mbah. Ya, heeh. Nah, engko tak pangku ning kene ya engko. Mboten sah. Lah, Moh. lah ngopo? Mungkin jenengan damel dolanan malah diloko. Iya. Tur ngajeng jenengan. Wah, jan kula remen sangat dalu punika. Dek ora demen wong ditanggap entuk dhuwit ora demen. Mboten masalah niku. Lah masalah ya apa? Saged serawung kalian Sekar Setaman dalu napa? Campur sari napa niki? Sekar gadung. Sekar gadung. Sekar Setaman. Ngapunten.
Sekartaman ra apa-apa. Diwi bonsene sita awakmu. Nggih, ugi matur nuwun nek dalu punika. Ya. Iso rene iki ora utel-utelan wong mergo digendong Pak Agus kala wau. Matur nuwun Pak Agus. Ah, dikira aku ki wis setugel lempoh apa piye aku ya ngono. Ke digendong dugi panggung enten iki. Alhamdulillah. Wah, teko kene waranggone jenengan apa jumeneng danten to? Waranggone jenengan apa jumeneng danten to niku? Urung. Nah, niku siji siji kuwi coba. Walah lah. Ngapa? Ngompol to, Mbak we? Maksudnya? Ha iki kok teles kabeh lho. Udan. Endi ora udan kok? Mau. Ora. Kowe gegek ngompol jenengan. Emang demeken jajal teles perang ngono aku. Kon demok kene tak demoke. Kok langsung gage? Kelakon niki lho, maksud kok jenengan kok langsung Ya iman-iman timbang demok kon aku gelem demok tak perintah kene aku diperintah kene. Aku jane gelem, Mbak. Demok. Ning aku samar aku moh. Lah ngopo? Kok tanganku kadasen. Kek tanganku mesti ra cukup, Mbah Mento mawon. Ora lho. Wong demok Mbak Tatin kok kadasen apa Mbak Tatin iki berpenyakit? Lah jenengan kan saged pas iso jawil pipine, raine. Lha apa sampean ndak iso? Lah kula jawil. Lho, ngeten iki. Maksudku ayo sing tak kon jawil iki pipiku, du jawil liyane jajalan coba jawilan pipiku. Lah ya kan ra tekan. Ya piye cara terus? Anu ra tekan. Anu Mbak. Piye? Raye ya. Ya rai ya kena. Iya, iki raimu darane irunge, Mbak. Raine nang kene. Kuwi duduk rai le. Lah napa? Rai lok. Lah ke sami raine to nggih. Rai lok rasa ben wong itu demok. Nek jenenge lawan bicara iki harus yang dipandang adalah wajah. Kamu wajahku di mana? Ya di situ to. Di situ. Ini bukan wajah. Wajan. Wajan nggo goreng kowe kuwi. Wajah. Lah apa wajan? Kau digendong Pak Agus kaya gendong tuyul. Ora kok kaya tuyul, nyataku ki ya tuyul lho, Mbak. Nyolong duit mesti. Ora kok nyolong duit, lah aku meneh bojoku lho. Kon metu nyambut gawe, mulih gur dimiki tok. Dadi bali kon nyambut gawe meneh. Nanti nyemprot aku. Dimiki. Dimiki terus kon nyambut gawe meneh. Aku pra ya tuyul. Saiki umpama aku nempil kowe tak ingku sesasi, kowe nyambut gawe engko teko omah tak miki piye? Ben dimiki Bu Lurah. Moh. Lah kok moh? Ah, mangke modar lho. Lah kok? Ah, kenging susu kadaluwarsa. Kok Mboten ngapunten. Ngapunten lho Mbah Winto. ora lho, iki jenengan ya duwe bojo. Alhamdulillah, Mbak, sampun wonten wanita keblinger. Terus Lah sapore keblinger lho. bojone jenengan ya Mas nyuwun ngapunten nggih, normal kados kula napa kados panjenengan? Ya normal to, Mbak. Dhuwur. Dhuwur. Lah terus piye lek Jenenge kuwi adile Gusti Allah ngoten niku lho. Terus lek Bayangno sik. Umpamane Gusti Allah ora adil, gek aku diparingi jodoh dedeke kaya aku. Gek anak-anak perasa botol aku wae iki. Wis sakekno adile Gusti Allah kuwi. Nah, ya alhamdulillah bojoku dedeke ya dhuwur, ora lho. Mbak. Sik umpamane nek yo le nganu piye? Leh anu piye maksudnya? Hah? Maksudnya? Napa Pak jenenge? Alah. Ngene lho. Tamu iki. Lek bojomu normal. Kodho apa dicis? Bojomu normal. Normal, Pak. Lek nggarap piye ngono lho. Garap. Lek bercocok tanam piye? Nah, piye? Ya piye ya? Lah iki nek yo coba lah nek pas ngene iki, lah iki pas, ngono ta? Lah nek aku semene. Ngene ya pas. Kok iso? Ya pas peceren ngene iki lah. Bapak ya ngono kae lho, Mbak. Mau siarani siji kadasen loro peceren. Oh, Wah, jan pelecehan tenan wis siji ngarani kadasen, dianggap wong berpenyakit loro peceren coba. Lek aku dadi sinden mesti wis nesu tenan. Lah iki nek nesu ya tak kempit tenan langsung gepeng iki. Surasa mbok kempit wis ngene ae wis gepeng mbok kempit barang malah bosok ya. Kok ora peceren piye jenengan mboten ngrasake ya, Pak? Mbah. Kok Mbah terus Mbah Balura? Dadi wong cendhek ya rekasane ngenten iki. Sing nyawang kok adoh, wah ucek ae cedhak wong ayu mesti seneng atine. Wah, ambune wangi, ora ngerti ya. Wah, gondone.
Rasa sok ngono kuwi. Kok nek gandane ora enak-enak ya bola-bali anakmu pira? Hah? Anakmu pira? Anakku loro. Lah kene kok iso dadi anak loro mergo gondo kuwi. Iya. Krungu ora? Bocah-bocah krungu. Saisane ket mau peceran ngene bola-bali awak senek kowe anu. Lha peceren apa ora? Oh, duh. Ya utuh kok dadak nesu ki nyapa? Berarti ya peceren nggonmu. Lho ketekan tok. Yen ra peceren ya rasa nesu to. Berarti ra entuk nesu. Ora entuk nesu. Ane kok didarani peceran? Ya semeneng ae, berarti kan ya ora peceren. Kok anggere nesu berarti peceren ngono lho. Berarti ra entuk nesu. Ora nesu. Ampun, ampun nesu Pak, duneke peceran. Mbak, ampun nesu lho Mbak nek duneke peceran nggih. Ampun nesu. Nah, ya pokok aja nesu. Kok Mbak iki ya manut wae nggih, ngono ta. Kudune iki nesu, Mbak. Kita itu sebagai perempuan le merawat iki ngantek pira carane digawe ben wangi ngerti ora? Wah, mbok kaya santek ya. Santet gundulmu kuwi. Mas Unjak, Dalam sampean tak wae gawean. Menapa? Mumpung anak pangan enak, sampean tak kon jenggleng Mbak Tatin. mosok kula jegleng ngenten iki. Sembuh caramu, garap caping gunung jenggleng. Lah iki sumpamane bojoku no. Wes, Ngapa? tak dol. Kok didol? Lah Maksudnya didol suarane. Dol suarane ngono lho. golek sing kaya ngene iki angel padake didal-dol. Ora didol suarane ngono lho. Lah entuk nesu. Ora. Urung apa-apa wis keringetan wis basah kuyup. Aku mbuh aku anggere cedak wong ayu iki sing ngene iki kok. Iki lho luwe ayu sing kono. Biasa aku. Delok niki sindene Pak Minto iki. Ngapa? Ayu-ayu kabeh lho. Ora. Hah? Ora. Ora. Iki ayu suka Mbak kono kae ana aku ora kenal jenenge ana Alah, Mbak isih Lilis, ayu. ana Mbak Ulan, ana Mbak Sulis, ana Mbak Pipit. Alah isih ayu bojoku. Lah bojomu? Lah ayu ora gelem karo aku ya ora ayu. Wis ayu bojoku. Iya. Iya. Iya, ora Wong ki aja ngono aja ngulatke. Pokoke ayu dhewe bojone. Aja kesusu mempone selek bocah ki ndak gelem karo awakmu talinen. Coba Mbak Sulis apa Mbak Punjung apa Mbak Lilis kira gelem apa ora karo awakmu Zal. Talinen. Sing putih. Iki sing irunge paling bangir iki Lilis. Mbak Lilis. Sing sedakep kuwi Mbak Luki. Mbak Luki. Terus sak lor iki Mbak Punjung. Terus sing rodok gendruk lemu kaya Tatin kuwi Imas. Kuwi. Iki sing pojok kene. Wah, kowe tak saweng kok kene nek Pipit kowe tok waduh ning ngarep dhewe. Kae sapa sing pojok dhewe to? Mbak Pipit. Walah, Ajodohmu kuwi sakmono kuwi. ya lumayan lah. Lumayan piye? Penak aku di bojo kuwi. Kok penak? Wis ngirit aku. Kok ngirit? Wis salah satu bantal kasur. Seturah kiwa tengen ngisor dhuwur. Kecek pisan. Aku ki dong arep nesu. Ning ana weruh kaya ngene ra iso nesu. Rancane nesu. Iki jare bentuke kok. Yo jenggleng coba isara. Nggih, saged-sagede ra. Sampai gunung niki, Pak. Nggih. Nek gunung. Siap lho ya. Ngantek raso jenenge tak pateni kowe. Metame Jabang Bayu Lah melu pisane ameng-ameng nyawa. Jenengan yo lagi pisan. Pisan dhewe biasane gandengi Pak Yudo. Ki dengarane dipethil dhewe ke panggerane cupet. Ora pancen tak gandenge karo Mbak Tatin ngono lho. Tak kira anggarane cupet. Ayo iki Ora. Ngoten lho, Mbak. aku ora mbok anggap uang ngono apa piye? Ora mbok anggap kancamu ngono apa piye? Tak anggap. Kok meni dewa dhewe sakmene gedene kok ora ketok. Ketok. Tak leboke peceran kowe engko. Berarti aku getuget. Ayo tak jegleng. Ayo. Nyak menengi. Ya, iso. Saben bengi. Blindak det. Apa-apa? Ora tak. Apa-apa? Apa kendangnya piye? Kendangane sekarane Piye mau? blindak det. Wah. Kendangan kok plindangdet, Pak. Hah? Piye mau? Piye Jal? Madhep. Sekarane pang Piye? Madhep rene ya Jal. blindak det. Heeh, yo ngono. Loh. Nah, iya. Mbah Lurah yang ngono. Apa kowe duwe? Apa? Kuwi mau apa piye? Ya ora duwe kae kendangane kae. Ora duwe kendang ta? Gak duwe. nek unine Enake ketipung.
Ketipung apa kutil? Ketipung. Wis to Mbak Tatin sampean nyuwara dijenggleng karo Mas Uncek. Kudune marem lho wong dijenggleng plindang det. Alah tak Yo. delok jajal kaya ngapa iki jenglengane. Alah dadah. Saben bengi Nggih. Kowe iki jenggleng Mbak Tatin apa jenggleng poloke? Mbak Tatin. Jenggleng Mbak Tatin lah pripun to? Lah kok mek polok sing kok jenggleng? Ki sagiduke to Mbah. Jengleng gur mak plekenyik ngono. Ora krasa Wong blas. kan lagi pisan. Oh lagi bisa nek ping pindho krasa. Ya pisan plekenyik. Pinduk plekenyuk. Nah, Ping telu. Plekenyek. Yen memaja. mumbul sing dhuwur. Nggih. Abang karo. Ya Allah, amit-amit. Kok amit-amit kene ngopo? Apa ora apa-apa, nggur amit langsung. Apa samar soben? Kowe lagi meteng to? Ora. Apa samaren anakmu seturun aku? Santai wae, ora mungkin turun. Lah kok ora? Aku ora melurun lho. Nek jenenge wong biyen kuwi nek ora wong dilalahi rada biyen kuwi amit-amit sang bayi aja tiru ngono lho. Heeh, lah nek ora melurun masa ya turun. Wah iya. Lah kowe pengen model kaya aku piye? Kaya ya. Awang iki apa jenenge pucuke endi bongkote ngendi ra ngerti kok. Ayu nek katarak. Lah ngendi pucuke ngendi? Pucuk iki. Bongkote. Ki. Kayak piye bongkote endi? Di streaming kok. Yen memajang ngomong karo janar kuning. Ayo. Ayo. Ngenteni sih. Ketapel. Gak aku sih wedi kok soalnya tekan. Lah kan DC Mbah Mento jenggleng kok mung polok. Dadi Lah, kan iki tak pol-polke. Aku tekan ngene dadi kok keseronggot bajing kok aku. Lah ki po kambil. Kok dadi Bajing. Lah apa? Ora. Kudu apa? Nek Kowe ngerti ampre giyuk nek jenggleng? Pripun? Ancang-ancang kok kene. Mengke kualat. Ora. Lek sing kongkon aku ora enek walate, kok kene. Coba. Nah, kono ben krasa ngono lho. Ben krasa. Nggih, amit sewu le, Mbak. Sik. Kene lho. Kene lho. Ya ampun. Pripun? Ah. Ngono, ya. Lajeng Ya Allah tak minta. Tong. Ya. Niku. Ah. Lho lak tenan to. Niku dolanan apa to, Pak? Hah? Kok koyo duwe dolanan ki? Alah, padha karo mangku putuku iki janan wis. Tombo kangene putuku le ya. Nggih, Mbah. Mbah. Heeh. Mbah Kung. Ambune ki apa ki? Lah napa to Mbah Kung? Tas pangan apa ki ambune kok? Oh, kek mengke abape jenengan balik. Balik cengelmu ki. Ah, gecek mawon niku iki. Gari gecek kok. Kayak wayang ya. Iya. Kene ngadeg kene. Pripun? Ngadeg kene. Lah terusnya kan jenggleng mriku. Ben ancang-ancang nang kene ae wis. Kono lho kan penonton sing mburi ki ra ketok. Sakne ora ketok sing mburi. Mburi lah munggah kono kuwi ben ketok. Ah. Lho. Wis. Madhep Madhep rene. Oh, mriko to. Nah, ngono. Nah. Ya. Ndang gintung. Anu, Mbah, Hah? ajeng wudu napa pripun? Kualat kuwi. Kok kualat pripun? Kualat tak sedakne kowe.
Nggih mboten, kan modele kaya padasan Yo, to. jenggreng kok kene bene. Sake sing mburi ra ketok. Lampune niki diredepe saged mboten. Dipadangke, dipadangke ben kapok. Panas lho iki. Lah apa dirasake ngono jenenge profesional. Nah, Oke. Wah. Kaya nganten anyar nggawe kaos sapu. Kacu. Sapu tangan. Yen nggon kula ngarani glempo. Ya. Kenapa? Lah terus kejeng. Lah ngantek kejlokan ora rugi aku coba. Wis kono. Lah mboten santai mawon. Wis meduna dhewe sak karepmu lek medun ku piye jal. Alah wong lanang kok. Cilik lanang medhuk iso medhuk. Munggah iso medhuk ra iso. Asam urat po. Nek Ya, Wis. kembang wae Aku ora mau dalang munggah. guna Yo. Wah, apik. Kok ya iso ngomong. Apik. Mangjak terus. Aduh. Iki cara baterai ini isine piro iki? Mbah kula menungso, Mbak. Loh, ora. Senes boneka kok baterai niku lho. Kula nggih menungso. Lek dijarne dhewe ning kono. Ben Lah entuk apa mah. aku seneng nek jenengan nang kono. Wis kaya wayang golek ngono lho, kudune dirogoh ngono to, Pak? Moh aku wayang wong ae. Lah ngapa? Wayang wong kan Kudune juga apa? dhewe. Wayang golek kudune Dirogoh. sudimen ngrogoh wayang golek lanang. Lah Lah wayang golek wedok tak rogoh. lah karepe yo. Lah gentosan napa pripun? Dengkulmu kuwi. Mboten wayange ngoten nggih. Nika kan mriki. Kowe kene Tin. Enggak mau. Mbak, rene Mbak kok dadi limbuk lho. Lho limbuke reh nek endi mau? Burimu kuwi. Oh iki. Sorry lho, Bu. Kowe tak syukuri. Ya. Kecitan. Hei, pacitan kok. Lah aku mau muni apa? Keceritan. Kleru. Lah, pacitan toh? Heeh, Lah emang kok keceritan? kleru. Ayo dibenerke. Lah iya kleru. Bener no. Aku yang ngene ya kadang luput tok. Oh, tel kutil. Kutil semene. Kuwi lho sing kutil. Kuwi. Kuwi ndi? War nyanti ning kono ae. Mulai medun merambat rono. Pak iku panas tenan lho, Mbah, Pak. estu Mbah panas, Mbah. Wis Nah, ngene pateni ngene lho. Wis terus merambat rono. Merambat rono ki medun me Mbak Mita. Awas lho. Jaluk pangku Mita. Moh. Bukan mukhrim. Bukan mukrim. Kata Pak Ustadz, seorang laki-laki dengan seorang perempuan bukan mukhrim bersentuhan itu namanya najis mughalaghah. Kuwi kleru. Kok kleru pripun? Kita seorang seniman, lek dalam pentas itu harus totalitas. Lajeng Yo, mek-mekan itu betul to? hah? Mek-mekan kalih penyanyian betul apa napa? Enggak entuk. Langge. Bersentuhan kan enggak boleh. Maksudnya nek gur liwat ngene ra apa-apa kok yo arep ngemek-ngemek. Liwat kono ki Nah, terus. demok apa ya iso. Terus kene liwat kene medune kene ndak oleh tuh kene iki pokoke. Ya niki tenan iki bengi iki. Wis yo. Golek panganan samplokan ameng-ameng nyawa. Yo ndang tak kurene. Awas lho. Awas. Enek kelarap. Ceklek ora wayang. Ya ora. Biyane ceklek yo ben. Loh. Awas mencolot. Yo. Wis kaya kodhok. Persis. Wis bot-bote ngestoke dawuh Mbah Minto. Ya kan awak dhewe malam hari ini ikut Pak Minto. Dadi apa dawuhe Pak Minto di Mas Uncak kudu manut. wis kenek tak nggih tombo kangen. Aku sono rong sasi iki ndak ngendangi putu, gandeng awakmu ning kene wis kenek tak nggih lara tombo kangen. Oke, aku mas rumangsaku wis kaya mangku putuku ngono lho. Oke, matur nuwun. Ya mung bedane lek putuku ki mlepuh bagus kowe jan elek pol.
Matur nuwun jenengan pun boten fitnah nggih. Pak, jenengan kados putu. Putu. Ah niki dereng anu nek urung tak dadekke putu tenan. Yo, nek dadi putu iki kudu nganggo kayak ngene. Pakai celana ya, Mas. Dek ya, Dek ya. Ya, Bu. Kathoke dicopot. Aku gak rangkepan aku. Oh, ya wis. Gak rangkepan no. Jan pantes lho tadi di anak ngono ya pantes lho jane. Itu bolongane ndi? Wes iki putune. Putune sesuk dadi tentara ngono to. Nah, wis cocok karo kathoke ngene iki. Gek dikuteng karo Mbah Minto kono, Mbah. Iki jenenge pelecehan lho. Lah ngapa? Apa enek angkatan udara iso ngisore gajah yang ngene. Iki jenengan pelecehan lho. Apa iki gajah? Iki gajah lho. Iki apa iki? Iki kan telinga. Telinga. Ini mata. Mata. Ini telaling, ngono lho. Kok cuman kecil? Ya kan anak-anakan Oh, gajah. anak gajah. Ya. Oh, muni. Oh, berarti nek nganggo kuwi nganggo apa? Iki muni. Ah pencet apa piye? Pengen pencet ya? Aku di wis demok jane ning delok ndesel. Aja kleru lho. Lah, Engko dadi suarane beda. suarane apa? Yen pucuke kan ngene. Nah, Lah, nek bongkote. bongkote kok beda meneh. Bedane piye? Coba demokan. Kok malah si nyuyak-nyuyak ki. Beda. Senai. Niku nek dadi putu nganten niku arep dadi apa meneh kowe le? Pun ngeten mawon. Oh ya wis ngono wae tok wis. Mbah, pinjem celana mboten? Ya. Aku wedi karo telalemu. Bagus le, Mbah. Ah iya bagus. Ini. Yo, bablas kene jenggreng. Pak. Oh. Engko nek telalemu mumet lho. Apa nek telale kok mumet? Lah, kuwi- Mumet yo ndas kok telale. Lah kuwi kan ndasak telalene. Kok ta? Oh iya ndas gajah. Heeh. Lah kuwi mobat mabit rono rene. Kok nek mumet? Nek Ora. muntah piye? Santai. Ora. Ora yang mutah. Kowe saiki gentenan kowe nah. Ayo. Inom. Panas sudan. Panas Ya sudan. terus no. Panas. Lalemu mbok copot wae iki Lah copot. salahe sing nganggone ngene ya sapa? Aku. Lah iso. Lah copotan jajal iso ora? Yo iso. Oh, Mbak Hani pengen nyepot. Wis weno Hani, brukno kono. Kuali. Katimbang pikiranmu sing neko-neko, tak walike. Oh iya, heeh, amen. Hmm. Aneh kok nek madhep rono ya padha wae to. Ya wis tak madhep ini. Kaya anak-anak gajah lho. Gajul tenan lho. Yo, Mbak Tatin. Panas udan. Janjine Piye Mas janjine kepiye? aja ngesuk-ngesuk.
ora sah. Rasah malah Ora usum kene iki parian. Mbok diusumke. Gak lek sing parian iki bagus ngono kuwi penontone sing putri-putri seneng wis parian sing nyuwara elek. Alah. Salah dijak ya. Heh. Salah dijak. Iki tak butuhke iki kok mek. golek elek kok ya. Oh, rumangsane iki apik dhewe lho. Apik dhewe. Iki kan ijek cilik, sampeyan gedhaku gagah lho. Lah kapan? Embuh. Metune dajal. Ingat. Panasudan Ning lain. Caping Gunung caping gunung payung ngitan bali ngulon padha wong edan dijak keong mas kentil ora deh arep nendi? keong kentil Apa? keong kentil nadyan Matan syarat turi kelar wana apa duwe liya minum mani banyu Nah, cekap bawanipun Mbak Tatin Oh, Cik. menika wonten pundutan argawis lagu Slendang Sutra Kuning Gerajakan Banyuwangi bawane gelang alit saking Bapak Haji Dahlan Baladewi. Menika saking Bapak Sriono Berkah Telur Pujaningsih kalih Nyawiji. Wah iki. Ya coba kaya apa sapa sing ngaturke gandeng karo Mbak Tatin. Pujaningsih diaturke. Langsung Mas, yo salah siji jemeneng ngancani Mbak Tatin. lah lagi iki lho Apa? bawa caping gunung Dadi? tibane pujaningsih. Nah, didum rata. Nggih. Mergo nek caping gunung kabeh wis lah pucak caping gunung keh do ngrungokke. Siap nggih. Ya. Sinten sing ngaturke niki? Yo. Mbak Tatin kalih sinten? Napa nek mboten nggih sindene Mita, kabeh mawon. Mbak Mita. Mbak Mita. Sing putih Mbak Mita. Iki Oh iya. karo Mbak Imas, Mbak Mbak Mita, Mbak Imas, monggo. Aku bahkan penderek iki wae. Iki. Sonderek iki aku dhewe rekoso kok mbok eloni. Nyuwun sewu nggih Mbak Yu. Nggih. Menika putrane ta? Niki ngoni-ngoni. Adik. Dalam kakak. Sudah kelas berapa? Paut Kak. PAUD. Oh iya, kalau sekolah siapa yang ngantar? Kakak. Kakak yang mana? Kakak Pipit. Sudah? Udah pujaningsih ya Kak? Enggak. Kak Imas ah? Enggak oh. Oh, Nggih. Monggo Mbak Titin tengah. Mbak sapa? Sinten? Tatin. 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 Oh, meru to. Lho tre urung kenalan kok. Nah. Titin iki nggonku wonge stres kok. Wis Piye? Titin nggonku wae wonge stres, udah turut dalan. Nek ra udu tatin ta? Dudu. Oh ya wis. Aku mau ngomong Titin. Iya. Yen Tatin rada ngahno. Pak Supiti lho. Ah, Pujaningsih dados. Yo. Sampun katur. katur Mbak Tatin. Nggih. Menika wonten pundutan saking Amsterdam. Waduh adoh iram lho. Heeh. Pak Oka Wibowo. Nggih Pak Oka nggih. Oh nggih pripun? Menika Pak Oka Wibowo dari Amsterdam menawi jenengan purun wonten pamundutan Gambyong Mari Kangen. Menika dipun suwun Mbah Ani ingkang jumeneng ingkang joget kaya ngapa Mas? Yo diaturke pundutan Pak Oka saking Amsterdam. Mbah Ani Gambyong Mari Kangen dados yo.
mari kangen sampun katur Mbak Tatin. Kajeng pundhutanipun menika wonten ingkang ngersake kacu kuning, selendang sutra kuning. Nggih. Monggo menika Mbak Tatin dipun bantu kalian Pesinden Sekar Gadung. Kaya ngapa? Langsung dados Mas. Yo, kaya ngapa? Monggo Mbak-mbake. Sulis Mbak Punjung sisan jumeneng. Bisa Oh
mundhut gending saking Bapak Haji Dahlan Baladewa ngersake kacu-kacu kaliyan Banyuwangi Petetan. Ya, engko ya diaturke. Coba dibablaske tembange Mbak Tatin. Mbak Luki ben digandengi arep tetep karo Mbak Tatin tembange Lestari. Langsung Mas, yo. Engko Mbah Tenggur ben munggah. Kita so bareng-bareng jo. Luar biasa. Duet maut ya. Mbak Tatin karo Mbak Lukin Laswa. Unceke nang endi? Iki enek pundutan Banyuwangen iki kono sing jogeti. Wonten mriki. Lah, sik ning kono tibae. Ora ketok. Delik lho. Wis cilik amen ndelik ae Mboten legoke kono. kok nembe jagongan kali leng gender. Oleh gender Mas Jagongan Daryanto. apa? Jagongan apa? Glenek Iki bojoku. wacana iso maca ora iki? Putih. Nggih saged wong lulusan SKKP kok. Apa kuwi? Apa? Sekolah karepe ra karepe. Request lagu Banyuwangi. Apa bae? Oh. Ayo ora iso to? Ayo. Pacitan, Banyuwangi Pacitan. Kacu-kacu dari Dahlan Baladewa. Nah, kuwi Pacitan apa Petetan mbuh karepe Petetan. Pacitan. Sing ngaturke sapa iki yo? Coba Banyuwangen pundutane Bapak Haji Dahlan. Ketok ora. Nah. Anu gantos sanesipun mawon. Sing penting saged Banyuwangi. wonten. Pilihan sepote kono sapa? Penting Banyuwangen wonten Nah, mawon. ya. Nah, nggih. Penting Banyuwangen. Kok gerajakan apa Wah. gelang alit? Mbok sing pinggir niku kan ngadeg ya. Apa? Hah? Sing pinggir kok kan Ayo sing ngadeg. pinggir dhewe. Nah. Coba. Ayo Mbak Coba. Pipit, aku ben ketok langsing Mbak Pipit. Nah, Wah. yo ngadeg kene. Wah, sing pinggir Nah. dhewe. Nah, nek Wis bakune tembang Banyuwangen. Nah, nggih sing baken menika Banyuwangen katur Bapak Haji Dahlan. Ah. Nah. Bayu. piye? Nek mungsu iki piye? Mau karo aku ngece gak ngece ora iki? Ora ngece. Nah. Mbak radi mriki, Mbak. Adik, Iya, Mbak. Lah wis. sampean jareke adikku ta? Iya. Melu Mbak yo. Ya jal gendongan pit juang. Neng Dik. Arti gendong. Ya Allah. Boyo. Wah, aku ngene begagahku kekwaban kaya Mburi sik cawi. cawi nyapa aku ora apa-apa kok Lah cawi. mau bar salin sualmu nyapa sampean? Gak apa-apa aku ora ngopo-ngopo kok cawi iki lho. Oh, tak kira lek nyek. Ngek-ngek. Lah wong salin sual gajah mau kok. Boyo begagahku ngene. Nah, tembangnya apa nduk pit? Kaya menek wit terbesi tenan ya. Pilihan Banyuwangen apa? Napa gerajakan? Gerajakan Gerajakan. Banyuwangi. Ha. Yuk langsung dados Mbak Mas. Tatin, jajar kene, Mbak Pipit kene. Lah, lho aku kaya mlebu gapura. Arya jeding. Tak gebrak. Iki jane mites iki jane penak lho mang dipites-tes. Lah nggih. Ayo, Lho. Ngopo nggo ngonoan barang ki? angon kebo. Eh. Pasake kebo lho Mbak. Itek-itek wae kuwi. Pisan kas, Dang. Pisan kas. Pisan kas piye? Tak gua kalen ngono mburi. Rasa sampe tak mati dhewe. Ate, gerajakan ya. Nah, yuk Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan.
kok banting. Ate dibojlungup. Ki ibarate ki aku lintah kono gajah lho. Sepurane ya Mas. Lah sampeyan aku joget atene ngarepku ketabrak. Lah kan yo pitik. Enggaknya oleh Kan ketabrak tonton. pitik-pitikan lho. Ora omong. Kaya pitike Mbah Haji. Ate ketabrak. Ali. Dibojlungup. Ngapunten lho Mas ya. Nah, Iya. ya. Gerajakan Raina bengi sing tau sepi Ya Latan wadon nang gendeng asli Sir-siran kami kalengan gendeng asli matur sembah nuwun Gerajakan Banyuwangi sampun katur. Mas Uncak, Nggih, iki ana Mas Cange. pundutan saka dulur lanang perangkat Arya Jeding Mas Riri. Ngersake tembange kalah. Iki kanggo kanca-kanca perangkat desa ing desa Arya Jeding. Ngaten. Diaturke kagem Bapak Kades. Oke. Pundutan saka Mas Riri. Mas Yo. Rere Ah. kersane kalah. Ya. Kaya ngapa? Nggih, Mas Langsung Kalangga. diaturke dados Sinten niki sing ngaturke? Mbak Lilis karo sapa kono? Wong loro ya. Nah, Bar iki mengko Mbah Tenggur diaturi munggah panggung. Mbah Tenggur. Tasih para lenggah nggih. Sih. Mbah Tenggur. Mbak Lilis, ki Mbak Hani ya. Oh, pun kodur toh? Oh. Ayo Mas Jan Nggih. Matur suwun sangat pundutan saking Mas Rere katur kanca sedaya perangkat.